Salam Rahayu. Terima kasih masih bergabung bersama channel Mbah Sito Gendeng. Silahkan yang belum like, komen, dan subscribe untuk mendukung channel Mbah Sito Gendeng. Lagu sejarahnya nenek kono kan nenek makam sapa ya, Pak? Dhisik kan nenek makam. Ana enggak anakku karo anak Kang Budal. Ya berarti ya bener anak sampean sing laporan kuwi. Aku karo anak Kang Budal. Lha tak leh nang sarean kono. Wis dileh. Wis tak leh ngleh mbadal. Ya berarti wis ra anu wis dilehno. Wilambian wong Lampung kono gawane Pak Joko lurah kono tempur aku nang kono kok nang Kertek nang anu kono kok nang tempuran kono kok. Wong iki cerita-cerita kula niki gadah dusun menteri pun dia Pak ngaku ku ya. Kancaku yo karo ratek iki. Ya, menteri kidul niku nek niki kepol dalem pun dia Mas aku. Kula Semarang ngono. Kula asline Lampung. Ora kan dadi Kapolsek nang kene. Ya sedilo. Lah asli kene mbah kula niku tiyang kene mriki. Namine Mbah Saidi. Mari kula teng mriki danten. Wah, aku kelingan nek Mbah Saidi iki tunggale Mbah Sumo Saidin. Wedok tunggale mbahku brantan barang kuwi ngono lho. Lah kuwi niku iki kandhana kuwi putuku pon, kula niki putune. Ya barang terus tak duduk tak omongke karo Pak Surki Pak Martoswidi karo Mbah Sumo Saidin ku wong iki jek sugeng. Ngono petuk teh. Kon pampir ning kok ternane ya kok tak tekokane. Ngono kan lah wong iki kandha nek nggih kula malam Jumat kula tak mriki melih ngono. Ndela yo gak rono. Wong iki seneng nyepi kan polisi wong iki. Nyepi biyen. Ceritane kuwi wae lah wis kane pedhete. Nganti mbok meniren kene. Tenan. Oh kae zaman begedak tok. Ya ora apa-apa kok. Terus wis sampean ki ning kali tempuran sing lor kuwi. Kuwi entuk apa? Ya ora entuk apa-apa ning mung diroi tok. Ning aku mandeng pedang iki gak kuat, nyetrum ning batu. Mut ngono. Ora ana pusaka, ana gamane. Lah ning apa ki? Lah terus supir kepoh kae bengok-bengok wong metem kok derancang ngono yo ambu. Padang ngono. Wah, ketok mencorong kok. Ketok putih ngono. Ini domane sampean iki ketok. Lah aku manteng nyetrum nang ndas. Lah omong-omonge sing taune nang kono ya diceritani dari anak anu apa iki? Apa kae? Merah grimo apa ngono nang jero kedung kuwi. Apa enak kedunge apa? Nang omane kono. Sak uplik nang jero banyu Oh, sak uplik. Apa mutiara kuwi ngono. Lah aku gon tau roh ngono lho. Lah ketok mencara banyu bening jebule lintangi ngono kuwi. Lah yo ngene to disane jero banyu ngono kuwi. Nek kapusan. Kapusan ngono kuwi iki jebule lintang jare mutiara ngono. Ada. Pantulan ke lintang kuwi. Pantulan ke lintang banyu bening. Ya nek tenan iki lha ceritane iki ngono. Nek diitung kae saiki kan nek ngetan kan tembusnya yo kali juga, Mbak. Yo kali. Berarti tempurane kuwi loro, kok kepoh karo kok kene. Ngono. Nggone lho saiki tempur telu malahan. Lho ngendine? Lah kok kalian kepoh, kok kali gede, kok kalian iki? Lah iya, kali kepoh. Telu-telune malah saiki amor. Kok kali kepoh enak cilik kae, kok kene rada gede, kali gede. Kali gede, dadi telu-telune mantar amor. Nek dember amung sitoke kene, sitoke ngisor kono. Lah saiki amor, peduat soalnya sing arep-arep anu kae peduat. Tak adine tempur iki telu. Dadi telu-telune iki amor. Kowe nek rono mesti wah mbang ditanggap nek wah iki soalnya wong telu nanggap kabeh. Kok wong telu nanggap kabeh? Lah kowe pamane rono to di wong telu ki nekoke kowe kabeh kowe arep apa le, arep apa le.
Aku ronane wali awan. Aku ngerti ku awan. Jaluk ngopo li ra ngono. Ya. Tenan critane kuwi nyeratake sing wis tak alami aku dhewe lho ya. Iya. Dadine ngomong iki ora ngerti. Mula aku karo reteke nganti teko tuwek iki ya tak kira ya CS beken lah. Beken. Manut masalahe kono ya manut aku ya manut kono. Ya kono perjuangan kae dhisik ya. Kono perjuangan kae jaman semono. Reteke mula nek kanggone pusaka gak masalahe tangan reteke raja. Ngono lho. Raja piye? Tangan iki raja Malang. Oh, Raja Malang. Heeh. Gak Kawan bayi iki. Oh, kan duwe pusaka wis dikek pusaka karo anak dhewe pomo eneng jimat ya gak kerasan manggon kono. Ngono. Lah nek spesialisasine apa? Iya. Ngono keahlian. Keahliane apa, Mbah Reteng? Ya opo-opo malah pengawasane lho bangsane lembut iki ngerti. Anu ngono tajem lah. Tajem. Nerawang. Turne kono ijahi wani ubeng desa. Aku kawan ubeng desa iki wedi. Bu desane? Aku Lah yang maksudnya bengi. Surono sing wong ngubengi sura karo Wadi Said karo Mbah Retek dhewe. Mbah Empu kuwi Bambu. Cek. Cek tajem ubeng desa. Cek kuwi desa kok. jan tenan. Sip. Lah terus Mbah Retek keahliane apa nek Mbak sampean? Kayane ya saiki kanggone ya wong digawe. Ya sapa sing butuhke lah. Berarti peneruse Mbah Empu. Mbah Empu enak generasine berarti. Terus ya dasare di turunan. Mbah Retek kuwi. Anu lah Mbah Turno Kadi ya wong tukang buak-buak ubeng desa. Wah, aku kok ketemu ya Mbah. Wong ketemu kowe. Mbah Turno Kadi iki pake kang kita pake Mbah Genjor kok ya. Oh iya, aku ketemu aku Mbah Genjor. Iki pake Mbah Genjor. Turno kuwi. Wong jenenge wis Turno kok. Turno iki ra tuwek to. Ratu lele to jenenge. Lho ngono. Runo iku tuwek dhewe. Ning ngodrake nek sing to ngene iki kuwi lha wis gak nang pedote wis. Ora apa-apa, wis kok. Tenan iki. Andake wong seneng dolan biyen lho. Ini saiki wis gak neng, iki gak zamane. Lah iki kan nek Mbah anu Tetek kuwi kan Mbah Roto kan tajem. Lah iki Mbah anu ki lho. Mbah Serut. Mbah Serut ki piye apa keahliane? Iya kan keahliane apa-apa ya biasaan ngene iki ae. Biasane kudu disampaikan keahliane. Iki kan promosi juga. Engko nek enek menghubungi Mbah Serut. Ya enek pilihan barang lu ki nang iso-iso mau teko. Teko iso mau teko saka goib. Ora teko saka awak wong karo wong ki ya sok ya ngapusi. Wong nek wong dawa ki apik dielekke iso. Apik elek diapekne. Lah iki iso terus tembung sithik diokake iso, oke disithike iso. Dadi beda-beda cacakane. Nek teko goib, lah iki engko nek pancen kepareng engko telung bengi wis ketok, ngerti ngono lho. Berarti Mbah Serut iki Nek demben aku teko iki lantaran saka gaman masalahe. gaman sing matu mau. Ya kawatu ya kan aku kan dititipi damen barang. Apa? Keris. Keris apa? Ya kaya ngono kae lah ning keris iki foto iki dijaluk hari. Jare Hari iki hari sapa? hari iki ponak aku cah Bedoro kono. Lah jare digawa kono. Heeh nembung damen jare entuk ngono. Aku yo ngebel ya ngebel aku yo entuk kok gawanen. Ngono ning kanggone kono. Ya mbah ning nek sing tak nyatake sing tak lakoni ya nyata masalahe zamane Bedoro ana pilihan lurah ngono kon anu kon nekokne no ya kasare kader sing tukang ngetokke dhuwit ki mau ngono. Nang nggon aku ya nggawa rokok udang garam ngono kuwi loro ya ngene iki. Lah kuwi sesuk sing dadi ngendi Mbah? Mbah Serut udang garam loro. Sandine iki. Rumah saku bengi keris ki jeglok nang ngene iki lho nang anu ngene iki. Ning sikil. Nang sikil wis sesuk gak dadi iki. Ya gak dadi tenan. Tandane ngono. Heeh, kuwi kaya tandha ngono lho. Berarti iki ngono intine Mbah Serut iki spesialis nerawang pilihan. Nah, ngono kuwi kudu jelas to. Ku nek wong anu Mbah Serut iki nek jodoh kabeh iki wong kono kuwi mung nggih anu nggih angen-angen di sekolah awake dhewe ngono.
di sekolah awake dhewe. Wong dasar ngono kuwi kudu ana pisan ana turunane ping pindho kudu ana lambarane percaya iya. Lah Mbah Saruti turunane sapa? Turunane ya ora aneh, turunane dukun kon duwe. Mung sangka aku kendel. Jare rawani kendel. Kendel.